Ampun ngapusi to Mas. Adalah. Sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnaku saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Takdirku sing jawabe sliramu beto ati beto labe Wes kadung mati rasaku ono tangisku beci eko welango saka uripku paribasan krangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara atimu. Matur ngopo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sening jero dodo pancen ora lagi arep kepiye maneh gawe wong randuwe aja selak batinmu marang kahananmu damas ipusen rasa tresna. Sliramu beto ati beto lambe Wes kadung mati rasaku rumono tangisku beci eko saka uripku paribasan krangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno
loro. Mas Topo, mana Mas Topo? Yuk ke depan manggung Mas Topo. Jumpa. Apa iki satenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe. Basan krangge lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresno. Oke, terima kasih pupus yang nelongso. Masih siap buat tamu undangan semua di sana. Bareng Campur Sari Jaya Budaya Nusantara. Cerah Foto Production. Ayo Bu Siti. Angga. Dek biyen wis tak tukokke wujud kali sak kotange. Saiki ne lah kok ilang sak slirane. Lunga menyang endi Tanpa pamit terang abali apa kowe lali karo aku iki. Dan regane 6.000 kuwi wujud katresnanku saiki malah tresno malah layu. apa kurang larang pungkasane kowe ilang ning endi aku goleki tali kotak. Terisat ya Mas. Bos Amin. Mas Kudono. Dukan Mas Anggong Basuki, aku ora bakal lali. Yen mesti ngaparnake mesti bali. Tali kotang iki tak simpen tekane pati. Tali kotang saksi tresna tukang suci. Cahaya budaya Nusantara campur sayang Indonesia. Sakjroning Mas. Cerah foto Cijantung Tipine wong Purboyo duwe mantu. audio. Mas Citro. Ndek biyen wis tak tukokke wujud tali sak kotange. Saiki ne lah kok ilang
Apa kulang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggonku goleki isi kotak. Kotange lunga. Dangdutan yo. Matur suwun, Matur Opa. suwun. Yuk, joget dari sini Mas yuk. Rame-rame yuk, joget bareng-bareng. Iya, monggo Mas Bambang. Aku hutan keribe saya suwi antar duduk Apu boriko Bang Sarkam tarik. Monggo Mas Babang yang punya wilayah Halim. Manis aku
kurang manis sampai gula. Wis yo wis tapi pikir apa Yuk, kerasa. Bang Sarkam, goyang keolnya mana? Tahan dirasano. Ayo, tarik Bang Sarkam. Urunan, urunan. Bang Sarman merapat. Ayo, yang penting happy, kita joget bersama. Mari kita ramaikan. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis yo wis tapi ora ngono. Kari manis kurang manis tambahi gula. Wis yo wis tapi pikir Monggo Mas Agus merapat. Kari